inggih kados pundi kemawon nggih. Menawi gongsanipun menika wonten ing tlatah Kabupaten Purwodadi, panjenenganipun ingkang Hamengkugati wonten ing tlatah Pati. Dadi niki adoh niki nggih. Dadi cara waduh Pak De. Lah nggih cara dituthukno pe disampakno ki wis lungguh apa durung. Lah iya iki aku cek goleki lho adoh era nekat. Lah iki ana bakul jamu nang kene sing ndi iki? Endi ya Mas, cek ana bakul jamu. Abane kok adoh. Woi, aku di sini halo. Oh, nang kono. Endi to bocah iki? Bocah ilang. Nggih. Mbak Asih saha Mbak Ida menika panjenenganipun ingkang hamugati ngersakaken menapa ingkang dipun kersakaken. Nggih niki sampun caket ingkang hamugati Pak Detris. Jenengan yo gak melu medhun rene barang to Pak De. Waduh lho. Nggih, kula wau jane betah teng dhuwur timbange teng ngisor. Yo namat yo ning ngisor barang. Sona teng ngisor niku sumuk. Kala-kala yo ning ngisor yo ning dhuwur barang kok ya. Ki sajake wonge kaya nang sorpring kono to ki. Mbah ki aku ning ndi nggone iki ra genah. Nggih, dipun kersake menapa Mbak Asih? Nggih, pripun Pak? Oh nggih. Bapak nyuwun sinom. Engko masuk Palaran. Alus yo penak kabeh, Mbah. Sinom Palaran Slendro. Asmara Laras. Dindenganipun mireng napa mboten Mbak Asih? Mireng Pak Tris. Oke, nak mireng dipun sing kakung seniman sing putri seniwati kayane lumpuh Tumrape wong gandeng rantang nyambut gawe dasare sone nggih sae syutinge nggih sae sing ora sae iki mung nggih lah mbon mboten sedya monggo dipelajengaken. Swara suling memandang suarane laku dhisik digawe becik ngono ning jamono Panembahan sena ora orang arek kudu eling karo sing peparing Kepati kabele modot Mas kita lebokno nak malam minggu Purwodadi pancen rame eya eyo gotong royong nyambut gawe
mampir kodo mampir nggon baksonan super. Seh endi Pak Titris? Alah kuwi lho kula dalan sak cedhake Lor Temon kono iki lho. Kuwi bakso sapi asli. Enten sapine. Heeh, butuhe kodo manggon nang kono kabeh, Pak Lurah rawuh, Bu Siti rawuh, langsung kabeh entek pira? Bayaran dhewe. Monggo. Ra sida mampir aku. Ya, iya Dek ya. Ndang cekak-cekak Dek selaudan. Suara suling memandang sarane jeruk keprok lelo lelo ayo bentrok kagungane sapa Tanah piing siang manuk manyar cucuke dawa entuk sing anyar aja lali sing tuwa merga tau rekoso ngene iki lho aja kaya sing bonang entuk sing anyar malah sing tuwa lali ngene dipur Lah sing bonang duwe pira Pak Titris? Hah? Sing bonang gadah pinten? Ya ana 8 akeh. Ya mesake sing nomor 1 nek no. Ya Nduk, dilebokno saiki Nduk. Kesuwen ora prayogi. Pipo pabrik sing padha sing aja mepet-mepet. Hae. Tok, tok. Cari balung rondone kalopo kabung kuwo Gotong royong nyambut gawe lapie
piye sing sayo sing rukun nyambut gawe ketoke kono wae Mas. Ya ngono wae Mas.